Guru-gurune. Kok iki? Eh aku ora roh popo. Aku dikongkon arepon mengko dilek nang mobil aku mikir. Dilek iki sampe nang jero motor kat mangko ora ping. Wes iki. Lek iki ngono. Enak wis. Sok super. Ini gimana ini? Pindah-pindah. Wong katanya di riset ini ki yo, mbok balen nang. Ya enggak apa-apa. Emang njaluk dirapi komedo kiri. Iki kameranya tak rapi kok yo rodok ngene. Apa yang harus menukil jajah? Api ya, api kuih tapi Bukan bagus tuh. Api ini kan. Kok Karangboyo? Karangboyo kan bila? Karangboyo ya kono kaya lah. Kampur tulis kuih lah. Karangboyo kono ngeroto, kono kuinan. Bila kampur tulis rono lah? Iya, 12 rono. Ini nih, orang mana cetak gitu loh. Ada pindah terus. Berapa meter? Elo ya. 2 menit lho. Mana foto IG ya? Yo, piye nek par? Yang penting kita berusaha. Yo 24 jam ae, jirine mau. Kowe wis tau pro laporan urut tau cuma iki Pak. Lihat iya ada 24 jam. Lah yo wis settingan le TV. Di sepi kok dipercaya. Kuwi kok sing arek iki yo nang ngono kok ninggal lari pon mbok tinggal. Lah orang ngono lah tak kira arep yo coba ngerarah nek mlebu ning. Lah wong HP yo. Mas ini ke pesen awete cetar-cetar ngono karo HP. HP yo gletak ngono ning. Kowe iki mlebu piring mau mau boleh ngising. Lah aku mlebu piring yo kok ora dhewe lah. HP yo go ning sak ayo iso wae cing-cing. Iya, salah mesti. Saya ana lah ning apa jenenge? Mung yo ngono cing-cing. Ya ngono kok masalah ana yo. Iki kira yo. Mau jamah yo kok. Kim gumpet gas. Raptok pinggo, raptok licing iki pokoke ngejo linggo. Yo cing. Piye iki? Iki guys. Saking ini. Ben rono. Muter ndi, Pak? Ndak lu. Bener ora? Yo. Jarai berapa? Ramenet tak i. Ramenet tak. Yo, tapi coba uyo muka-muka ai. Bapak nanti nak ketemu. Kali tidur bulan. Tidak mungkin lah. HP dapat apa? Masuk orang tulungnya aku tak tulungi. Yo. Karena aku jarang bergaul. Ini HP mu. Si cocok. HP ni. HP ni. Cik yo mo. Lah bre jagi yo mo. Lah yo, jebret terus piye. Wong licing lho suka rela nyileki HP. Lah yo, cain di 05 lho. Yo, wis ora apa-apa, ora satu kerso. Ora sate. Cewek guyon se lagi serius mau. Iki apa lah iki? Kok muni muni dhewe ora diundang nabi opo? Ning ndi? Ning ndi? Kon. Jane gitu loh, kalau Jawa Timur wong kok mati. 24 jam beno ae, engko nek 24 laporan. Untuk laporan. Apa ngelek piye nek cara ngono iki? Ora mesti iki ngono ndek iki. Ngelek ngono. Kali iki ndek komplotan, Jok. Wong iki sing kene iki yo. Lempar kancane kancan langsung pletas rono. Lempar nek kancane pletas rene. Mosok koyo ngono. Lho. Maling ki nek PT-ne, Cok. Kowe lho maling ki yo. Kowe ngongkon ki, kowe kerampok iso merah. Kuwi enek bose. Dadine iki wong limo di drop ngono. Piye carane kowe iso untuk koyo ngono? Dadine kowe kerja sama. Wong limo ki engko nek kowe nyopet kene langsung mbok lempar kono jedet langsung kono pletas ning ndi ngono. Ora wong sitok. Nek kowe kok roh utamane. Hm?
Nah kini kan Ben tau ngelamar. Terasa kacau nih. Kita terus piye, kita terus piye. Tapi piye, cerong gak ikhlas pergi, hilang. Terus sopele deh, ke puluhan-puluhan juta tak ikhlas sampai matam. Terus piye, gue belum ngejoli pracing. Lah ngejoli, gak ngeletak apa kok nganu. Ngeletak itu senongkon mang kok malah. Lah ini di pikiran ini kayak sah apa kayak tas-tasnya digowo cangklong. Orang bergetak-getak. Dulu ini bukaan kok. Lah omongan itu apa enak itu esok. Selama itu nyalah nangkwe jago. Ora mesti bener. Iya ngerti, ya, tapi setidaknya menghargai kancane rasa nyalahno ngono. Yo ora. Padha nyalahno ya kowe ngono. Nyalahno ngono kuwi. Aku ki nunggu. Padha ngono iki nyalahno ngono kuwi. Iya, tapi kan ora penak omongan nek kat mau, Jas. Nek terus piye mau kok? Nek joli ora gelem yo. Yo ben. Yo batuk sampe gelem joli. Oke gelem kok joli. Malah. Lah iya kok malah. Bensinnya utah cok. Aku ini gak ada kok ini bisa bong motornya kok mana kamu no kita rempung ini apa ini di bong rap apa buda kan bensinnya setek nih mo bang lah motornya poklai lagi motornya poklai lagi sampo dasem nih kok jolek lagi gisik nih gue jadir lagi HP ini Ini pecah. Lele, kena acara itu sama entek lele. Lele iki lho gini tak ambil. Ben nang ngene Pak Em kok. Iki lho motor sekarang iki lho motor sekarang ternyata mo. Heeh mo. Iki masih tukaran jari sapa? Geger iki lho mo. Iki masih tukaran sing sik apa mbek lici. Kok kok iso numpaki jaki karo lici kok numpaki mbek ngene-ngene kok. Misah lho. Kudune misah. Nek misah ora ngono. Nek misah ke ngene ora. Bocah loro ditumpaki. Iya. Dembuki kok. Malah dembuki kok. Sekarat apa kok. Ini lah copot dudune. Guyu. Misah lho. Iki piye HP ini sih jane bojone ora. Ono sik. Ndak mau kan awakmu tak kon rono lah. Aku mau ning kono mbok kon iki kene. Sopo mek sing ngono kene?
iki lho kepastiane piye licin iki sedung ijoli ape pura lho. Lah maling wis temok tek ijoli ya. Maling endi? Aku jek penasaran iki lho wong. Iki karo iki do gelut. Iki ape bisa kok ke mangga ya iki? Ya emang iki ketemu dhek. Mangane wong loro ngoyok. Ora enek wani siji lawas siji ora enek sewani. Dasare iki nek tukarane dipisah sik tenan. Kuwi sik tuwek lele. Lah wong pengen licin. Sebab tibane licin. Malah kayak berarti wong loro iki iya lho. Ya Allah. Alah. Lah ngene iki jekir aku piken. Ora tara wis ngene. Ora usah mbok terus oleh. Heeh iki lho yo. Ya jajak pukulane rasa ora. Tabrak lho. Oh, sudel. Wembret kok dikentot. Halus. Iki lho, iki piye iki, piye iki lho. Yo wis iki piye penake. Eh iki piye iki penake. Nah, klo. Wis klo rasa nangis. Rasa nangis. Perkenalan Mas Suryo sudah datang kembali. Anjay. Thank you for that. Boleh dijelaskan Mas Suryo, kenapa dirimu baru ada dan kenapa dirimu baru menampakkan? Jadi ini momennya pas ini yang Jogja bareng-bareng kan aku juga libur. Jadi wayahku libur selanjutnya, sekudunya aku libur melungun, aku ngejoli aku udung lebu. Terus di nane aku sempat juga libur juga. Balik dolan ning Jogja rong dino kan aku ora pernah dolan-dolan karo Indonesia kan. Dolan ning Jogja. Sekalian dolan lah, sekalian kenalno. Lah iya kan podo. Guys, konten ini adalah konten pure kanggo iki. Ya ora. Pancen tak perhitungan tak iki kok mantur kan. Soale biasanya nek Mas Suryo pamane lagi ning Gunung Kidul pasti takon konten. Ya berarti macam takon tak stop, rasa njuk konten, rasa gopo. Wis mumpung gaimo ketelara omongan Suryo ning sekarang. Ya wis kita buat saja untuk menghibur kalian. Ternyata ternyata Mas Suryo apa jenenge? Dia penonton sing ngono kuwi lho. Ya ora menerkan reka bagaimana bagaimana bagaimana. Ya ora. Tapi paling ora ya bisa membuat kita itu komentar itu sebagaimana itu pro kontra. Pro kontra. Iya, heeh. Saling serang. Menurutmu piye? Menurutmu piye? Pro kontrane komentar iki piye menurutmu? Ya menurutku pada sok tahu. Kenapa? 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 Baru dapat isu Suryo ke Cikarang aja udah buah. Iya. Dardur dardur mosok sih mosok. Ada yang nangis katanya. Wah, ya. Nangis pitung dino pitung bengi. Wah. Lah kok ya kuwi ne. Contone. Ya tahu dirilah siapa itu kakaknya Ripon ya. Ah, kemarin siapa sih uang sama Ripon ya? Wih, busuk tuh busuk. Wah. Siapa nih kok gue enggak tahu. Wah, ya biasalah sih sipit. Iya. Iya. Wis lah wis ngene, gue terane ngomong untuk gue terus. Aku iso kok liburan seminggu ra boleh bedan tak seminggu tak kongkon konten gue. Anjay, kasih keras. Jangan. Wis gelem. Hah? Wis gelem. Kira-kira selama seminggu ini emang terakhir gue terrealisasikan apa mbak apa ke? Angel cok. Kenapa? Angel ya, dipotong mulai diomong. Pak isuk jemput sore ini ngulehno. Ngulehno. Pak kok man kui? Bedino. Ya orang lagi mobil, kok dia motor cocok toh? Wes, aku motor cocok. Gentenan, aku bensinilah ramah salah. Iya. Jadi mending nek karwani si dongono, mending kue turun main kono aja. Iya. Iya. Jadi aku udah mergawe mulai bareng. Iya. Melek langsung. Iya. Tiba-tiba kue pengen kosong-kosong. Pengen dari wadah kocah. Iya kaduan ya, Pak. Loh kan bareng kan ono sisan, kowe nginep kono. Langsung gondol rene wong. Ya wis, intine gitu guys ya. Selamat datang kembali Mas Suryo di Manusia Ruwet karena ya. Kita lama ini guys ya. Lama dan lama hampir 1 bulan Mas Suryo enggak ikut Mas Suryo. Tengah-tengah. Ngomong apa? Satu bulan. Masa iya? Yo kene sik salah krungu lho. Iya bener kok. Kok salah krungu apa? Sesuk konten Mbak Bintoro? Salah krungu aku. Aku salah krungu. Lah yo ora dhewe nek dhewe benci Mbak Bintoro. Benci. Ketek langsung nganu ngene iki. Royok piye? Iki sik berarti royok kowe, kowe cuma semacam salur iki sik ginting kowe. Kemana ora aku ndang tekon? Lembut ya, Mas. Ya wis kenal lah guys ya, kok mandi
Selamat datang Mas Suryo lagi. Ada kata-kata yang mau diucapkan oleh Mas Suryo? Iya Mas. Dari saya. Iyalah. Dari tadi dari tadi saya terus jejal kata-kata suka aku dong. Gua aku kata-katanya hari ini pembuka. Ora hari ini. Oga maksudnya karek kowe pek kok cangkeman atas santap mantap. Yo sak desa. Rasak mau siyo ngono ora ngring-ngring karo aku. Gitu nih. Gitu nih mau. Pembukaan hari ini. Ya, saya agak-agak sedikit kasihan sama Suryo. Kenapa? Soalnya dia mondar-mandir pakai motor. Enggak ada temennya. Iki mau guys, gue menanggung lagi dari disikat wong cepu. Atributnya tak gowo sampai helmnya carry. Iya, sampai helmnya carry. Apa nih carry? Daripada yang kemal lagi, ya pernah. Iki loh, kita bebopong nggak wong guys? Iya, kita karai. Iya, bebopong nih. Iya, ini hubungannya gampang emang lagi berisi kok. Wong papatnya maju. Terlalu. Minggu depan. Oh, dia. Jadi sesuk. Ngawi. Sesuk lo bodo. Minggu depan kopok kabeh. Gagal. Jadi begitulah guys ya. Mulai konten lagi nih kita. Ini kita mau buat konten apa ini? Betoran atau kita lagi aja makan apa? Katanya itu ada yang mau itu makan kelapa. Yang belum membuktikan gitu. Yang belum. Ya, biar dia itu juga merasakan gimana keseruannya gitu. Iyalah lo. Ya pas anak Suryo piring kan juga kita bisa membuktikan lah ilmu gunung kidul itu berapa. Kemarin kan aku kan dapat yang menang ya. Gua yang menang nih. Ya. Gua jadinya. Ya udah lo taruhan aja 50-50 gitu. Ya. Gitu aja. Apa udah, yang udah gini aja lah. 100. Yang menang 100, yang kalah 50. Enggak usah nanti ini malah tahu sendiri. Aduh, anjay. Menang 100 lo, Cing. Lumayan ini. Udah, ini udah berani merendahkan saya nih ya. Wee. Nah, kalau itu ya tiap hari. Gua Pak Buk. Kita coba taruhkan ini guys ya berapa para manusia ini. Seenggaknya ini dulu ditaruh ya. Alah, ini orang gini doang. Ini tadi tinggal aja lah. Kan martabat Dito. Dito tetap Dito. Kenapa? Nangis leh. Tak omongi. Sik. Tak omongi. Montor iki ki tau dikenal saat 10 nih. Yo. Ceritani sik setengah jam, paling setengah jam bar jejal. Sing ngete Pak SW. Ceritani. Ora aku mau sombong. Ora apa-apa dijel ora apa-apa. Nek iki wis tau mbok nggo ngetip rung. Kok wis tenanan. Lah ki PC iki opo? Iki kenapa? Kira-kira kenapa? Kenapa iki? Pak ditutuk kok ora lek tiba kok galeng. Lah ora sangar ya, kira sangar. Ora sangar terus jelas nyenak tak kok. Motor dikontak orang jublas itu. Jublas guys. Setengah paling setengah jam bar iki lho ceritane iki lho. Aku mau sombong. Enggak. Itu mengumbar ketenaran bapak gua. Jangan tuh. Kira masuk lho, kowe mlayu. Guys, kita lanjut di konten selanjutnya guys. Kita bakalan mengonten ya, bakalan mengocok perut kalian karena kita sudah lengkap. Mungkin aci ja. Ngumpul. Wis mbok WA emang. Besok ini juga nganu, juga apa? Makanan Elsa. Ya wis ayo kita OTW guys. Yo. Oke. Okay. Thank you pemirsa semuanya. Okay. Welcome back. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Dimas Yenal Bro, channel Jawa Sing. Jawa nih. Oke guys, kita sudah kedatangan dengan siapa lagi ini? Gus. Marmut. Yes. Marmut. Marmut Afrika. Aduh. Iya. Alah. Cepet cilik itu. Allah. Alah. Cokot. Aku Gus. Wah, Gus. Tak. Nganu ya pon yo. Iki yo sing nglakoni kuwi sing kena tetep aku. Yo, tidak ada yang jotosi lah lo, enggak aku jotosi di sini. Cis, ngelaku lah.
Wah, dimas iki. Nek nek ora tak jotos pon, tapi ki ngene lho. Lah kuwi lho ya. Kebiasaan wis. Sakit gini apa jotos? Ya jotos ah. Ah, sekarang yang apa kamu persalahkan yang mana? Ini harga diri lho, Gus. Ya ampun. Ora apa-apa di pakit. Grandson. Ora aku wis siji ku. Tenang ngene lho. Iki kan bareng golek baru kae. Senggaknya itu nyampe sini kita ya biasa aja. Maksudnya enggak usah disiksa gitu. Tadi malam tak doain semua lho teman-teman. Makasih banyak Gus ya. Doakno nem piye? Lho, ya semoga-moga kancaku ndang padha sadar ya Allah. Amin. Berkah barokah. Amin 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 amin. Amin. Kancane sing ndi kok? Ya kabeh lah. Kabeh kancane. Ya terutama iki. Ini wah, aku sadar ya. Berarti. Yo, yo. Wah, angin nyadar wong. Angin yo. Mbok dongakno ya nek pinggi. Mbok kena opo iki? Iki cara mbok dongakno ki mlebu dhuwur apa ora? Abot. Abot, gak iso tembus. Abot sanggane. Oh, sing sabar, sing tenang. Yo, ora wis. Kene, guys. Lama kita tidak membuat konten, masak, memasak. Anjay. Mau masak apa? Track sek oleh, track masak iki kapan? Jamur panoki lah, jamur keletang kalau. Udah, aja dikulung no. Jak, jak. Berarti zamannya Mas Suryo kayak. Iya lah. Iya. Kok iso? Sudah gak melo yo. Iya, pas kayak gak melo. Aku cap empat tok. Pas nganu. Si manuk kencek kayak. Iya. Iya. Eh, manuk kencek. Eh, manuk kena apa kayak? Wah, bener. Resem. Iya, yang jangan. Yes, guys. Sekarang kita apa cenderung? OTB, OTB persiapan saja karena ini mau masak. Tapi mau kita masak apa ini? Masaknya masak apa sih? Wes singkirannya orang tahu. Apa sih? Sarden. Wes, sih om. Iki apa aja? Balah. Wih, nanti. Lah, cuma nol ini. Lah, yuk. Pecah kok panas kok sana. Masak apa mau kirimu? Nasi goreng. Ya boleh. Wes iya nasi goreng belum pernah. Wes pernah kurang campur yo pono. Jagung, sego goreng jagung. Nasi goreng goreng pasir. Jenek apa rasa goreng jagung nyaman iki. Yo kae sampe dituku kae. Pon. Jagung goreng. Mesti enak wi. Yo wis langkung masalah apa jenenge tambah-tambah nanti kita variasi aja di sana. Wis tambah. Mbok tambah beras kencur to apa kono kan. Iku ora apa-apa kok apa. Wis yo wis sekarang kita anu guys persiapan dulu. Ayo. Ya, siap no. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seneng kene nih yo. Ki wayai, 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 wayai. Aku mlebu ning nggon konten iki meneh ning ngomah guri masih bersama Cherry yo. Halo CCTV yo. Oke. Okay. Piye? Halo, Bas. Maya iki konten iki. Ayo, ayo. Kene, kene, disungi rene. Apa tak kaplok? Kene, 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 kene. Yo. Patut. Diri. Tak buka kelawan. Sur. Kadek wis ning kene kowe. Alah, ngono kok mencucu-mencucu. Yo. Ayo, ayo. Wis kaplok ae. Siapa itu? Oke. Kok wis tekan kene, wit. Wis eh. Wah, wah. Gede rat kita kecok ora kita kecok ngepra omonge digedekno modele mergawe kok kecak kecokno yo ora ndang gage ngepra iki iki wis tak ngomong ngepra enak iki jatos iki wis lingkung ngambek nang ngene yo yo 1 2 3 pra
susah ditebak ya kita ternyata. Oh, ya, teman-teman. Wis iki prank-pranknya tekan Instagram bareng. Biar yakin. Nah, aku pengen ngerti gitu. Awal mula cerita Cikarang iki kon dijene. Kok iso muncul gaimo lho piye. Aku ngene ope. Saiki yo. Yo sepurane ae. Wingi iki sing nonton iki yo, mulai 350 iki karek 105. Iki nek gak gawe utran-utran sing rada berbahaya ketok ora munggah. Ora munggah. Kaya pas Mas Suryo enek adegan moro ning Gunung Kidul biasanya kan takon nge-vlog guys. Ya pare. Wah, ki mbok ana omongan kok ngene Mas Suryo ning Gunung Kidul wis ben. Pokoke enek loro. Apa? Rahasia nem sing tak bongkar. Apa kuwi? Apa bijine pengora? Sirah lah. Wes nang komen guys sing delok live kuwi kae Suryo apa sing dimodip? Yo. Komen dong. Dimodip apa? Tapi iki ganggu topi mesti. Wes beno-beno, wis ilang topine. Ku ben komen. Ngono ya. Oke guys. Jadi ya udah sebenarnya kita ngeprank kalian. Apa lu? Eh, kilo ben lali. Jadi mandor. Jadi mandor kilo ben. Hei, peng lele. Ojo. Hei, Ojo. Wis tepeng ae. Nek aku iki bingung lho peng ngomong apa iki. Kok iso malah kilo. Bingung perkara nang dewe-dewe. Ya ora. Wis. Kita ngeprank kalian, guys. Ya, bro. Ini berarti jelaskan Mas Suryo. Jajal, cing, gue, cing. Suatu, cing. Oke. Ya, bro. Nah. Kemana aja? Saya kemarin tidak kemana-mana sebenarnya. Gue sebenarnya pas mulai awal mula cerita Jaki ngeprank. Kayak gue yang cepu. Ya, orang ngandi-ngandi. Kok tiba-tiba kok DM Instagramku kok Mas Suryo? Kok beda Cikarang? Kok bisa Cikarang? Kayaknya apa? Tak kira enak mau salah si Jiluru sih. Miss ngono info. Lah kok akeh kok ora mendik-mendik iki wong takon ning Cikarang. Mas posisine sampe ning Cikarang sebelah ndi? Lho iki nek Cikarang ngopo? Mbok bales, Bro. Ora lah, aku isik tambenke sik yen opo. Terus kan nggih prank Jaki. Tak tonton videone. Mandur ngomong ning mak ayo iki ngene de iki ya Suryo saiki wis ning Cikarang ning kono lho. Mas trending bisa iki mandur iki. Terus aku takon ning grup kae. Untran-untran apa, Ndur? Wis meneng wae kowe. Diam kamu. Kuwi makanya terus aku aduh. Terus kebetulan setelah kene ning Jogja, aku kudu ngijoli mlebu pas waktu prei kuwi. Jadi rentan waktu leh kurang ngonten mlebu melu gabung ngonten kuwi suwe. Nah, itu adalah momen. Ya bra, mas suara tak garap pisan. Mas kan anak DM, anak pun opo sampean nge story topo tekan Cikarang. Iya. Ya bra, ya wis. Asline iki cah kene iki pinter-pinter. Tapi ora begitu kuat. Iya, Cak. Terlalu di ora tau dididik. Mandek iki awal ngomongnya iki lho, Pak. Pas nge-live ning Mari pon kae. Suara iki, suara Cikarang. Wah. Kowe roh opo rahasia sing dibongkar mandor di sini? Gus. Ben iki lho ben delok kok pemirsa kowe kuwi ora kok kowe nek tatone rambut ora kok kenapa tatone ora kowe kenapa ketelan iki nek coplok iki ciri liman iki ora le ora terus guys kita dilanjut nanti kita mau bakal nyapain.